Betam ngono neh, entekno ilang ngosan, ilang ngosan. Ngarep ngarep gegat iki. Gas iki. Tanpa loro iki. No. Thank you.
singgot. Jaran.
Numpak singo. Singo macan kumbang. Di. Menang. Sandene. Ini kumpul gede tak? Ini rakyat sana. Panggung arah. Panggung arah. Gila. Ini kan. Ini mobil ya. Ya. Allah nak huwak pinter. Mobile kok gak bisa lek. Ngene dulu. Kalau ucul kayak gini mau lorot apa terus awak dikeruak iya ramen banyu bak nah lu anak menangis sendiri. Tuh, kono kae tuh. Kono kae. Bayar kono bayar to. Tak kunci kok es ra gelem iki. Ora sing njaluk sing waras kok. Oh, geni. Lho kok tera ana es ya sakane. Minuman dingin yo kanggo. Minuman dingin tapi ning weteng panas. Wah, angel iki, Mas. Dadi ne lek greges to, Mas. Greges po nek kuwi dingin kok. Di sini metu tangan dulu floor kuwi. Kuwi. Kuwi ra biasane kalau harem itu. Leparine? Endi? Leparine. Iki lho, wong iki. Iki kae. Kae harem. Kosone lho. Kae harem ya. Pak, jiwa dapat ngono kae, Pak. Polah ngidi. Terus sing cenderung tak resik ngono. Iku tak iki. Putran ket mau harta bedhek ora ketemu. Retreat. Buka Google sik nang ngono. Kon apakah web ini? Mau tak takok-takok kira dorti. Wong kene isan. Teko wet tenan ngono wis to ngarane. Gus. Pohon. Kok ono es kono kae, Gus? Gune cebol iki lho. Iya, aku wis calling kok. Wis ngene iki. Yuk, arep jalan-jalan ta? Yuk. Siko no es gune cebol kono sik lho. Ono es gune cebol. Di dul bareng motor. Bang sing ngene kok. Dipondo. Kok kae masalahnya.
Bro, saus kuri. Pulungmu. Ini pulungmu. Gedang kok ngene undi-undi ora mungkin undi. Map. Oh iya. Nah.
Sikil loro. Lah iya. Wes. Wes. Wes.